wonten 3 cara kagem watuk ingkang leres. Yang pertama, panjenengan niku nganggo masker, nutupi hidung dan mulut. Sudah nggih, Pak? Iki contohnya, kula kagem masker gagem, nutupi hidung dan mulut kados niki, nggih. Terus ingkang nomor kali, panjenengan saged ngagem lengan bagian mriki, Pak. Terus kagem nutup watuk, misale niku. Nah, terus ingkang nomor 3, panjenengan saged ngagem tisu. Tisu niki nggih nutup mulutnya panjenengan saat watuk, terus niki nggih. Terus nek sampun, misale niku nek sampun ditutup, terus dibucal ke tempat sampah. Terus nek sampun dibucal, panjenengan cuci tangan, ngagem air mengalir, terus ngagem sabun, supaya bersih. Niku sedaya kagem keselamatane panjenengan. Bapak berarti sampun paham apa ingkang kula jelasaken, Pak? Paham Bu, insyaallah paham. Nun sewu menawi sampun paham, cobi dipun ulang nggih, Pak. Oh, yang pertama niku berarti ngagem tisu niki. Tisu mungkin nutupi mulut kali hidung, kali niki. Nek sampun dibucal terus cuci tangan. Terus nomor kali ngagem lengan bagian dalam. Terus niki. Terus nomor 3 ngagem niki apa masker. Masker nutupi hidung kali mulut. Oh, berarti sampun.